dadak anggen kula dadak kamangka anggen kula dalan niku ora nembe milai nembe dipun wiwiti dereng kinanten kula menika saged wonten ing palagan menika saged wonten sing nonton panjenengan gaten kados sing dipangaken pancen dunya wayang ning ngono karampungan banjur dencakani sakali ngatakan nanti ana ing alasing jalanan lampung ing Jawa aku duweni rasa lawan menawi ngaten anggen kula gagati lirik netrane panjenengan dumateng Josari menika mboten ngrasake tresna nika kapeksa anggenipun panjenengan dawuhan kula nggih mangertosi bilih blencong kula pateni lirik panjenengan dumateng kula nggih sabdas saestu panjenengan menika tresna kaliyan kula ora bedake tak bedake sing ngerti kahananku kaya ngene mergo dorane lan wis mung wis aku kok hati kaya ngono pas kita kancen iya kados aku diwen ana seksine ra diwen ning aku dadi panyawa kok Kak ora apa iso yen kanggo pangene lho anggur tunggalan ana ing papan kae ana kahanan sing sekirane ora jenenge ana angin kang gedhe udan kang deres panggone nganti ndoyo besok yen ono kalau panggone
Jadi ngobrol berayang itu ora cukup sedina rong dina.